Gong. Sapa iki? Aku kakangmu Nala Gareng. Nyapa kok rene? Aku dikongkon bapak le. Nyapa? Kon ngewangi kowe. Aku ki welas karo kowe iki, Reng. Wis irungmu kaya ngono, matamu kera. Tanganmu cekot, sikilmu kencik, kowe lereno, ora usah ngewangi Bagong. Bagong mudar mbok ya ben. Ora ngono lho Le, ora ngono. Aku ki dikongkon bapak tenan ngewangi kowe. Lahir batin, ya lahir batin. Aku ya ngono lho, Gong. Kakangmu Petro, aku ki ya dikongkon karo Bapak Semar. Kon ngewangi kowe. Arep ki ya kinaya ngapa yen kowe iki tetep dadi sedulurku, dadi adikku. Saiki abot ya padha disangga, enteng padha dilakoni. Ah, kalau Le, kae ngarepke dewa pating gleber. Lah, kae dewa ta, Kang? Ya, kae dewa. Dewa ki apa ora ngambah lemah? Ora. Dewa ki iso iber. Tak kandhani. Wah. Saiki ayo Kang diluruk ora. Engko dewa teko kono. Bagong ana ngendi kowe? Bagong. Kowe sapa? Aku Bathara Indra. Kowe ngerti para pranakan Jawata rene kuwi? Ya kuwi aku diperintah karo Sang Hyang Pramesti Guru. Bapakmu kon basa. Alah, ora iso. Bapak ora oleh basa karo guru. Merga bapak kuwi luwih tuwa. Yen to kowe ora kena tak kandhani, kowe bakal tak banjut, Truk. Dibanjut kuwi dikapakne, Truk. Dibanjut kuwi kowe arep dibondo dicemplung ning kawah. Kae sapa, Truk, mburi kae? Kae Bathara Nyama Dipati. Kang pegaweane ya kuwi jabut nyawa. Lah, manuta kowe tak jabut nyawamu, Gong. Yen kowe ora gelem manut karo Nyama Dipati, cabut nyawamu cemplungake kawah Candra Dimuka. Ora kakakian wicara, ayo hadhep ana Bagong yel gandeng atiku. Wah! Wah! Aduh! Wah!
Ngerti terus. Aku arep budal mang karo Bapak Semar dikai aji-aji. Aji-aji apa? Aji-aji apa lho, Gong? Lah kuwi mau dewa tak antem aku urung nganti ngadeg nggonku lungguh, dewa ora wis padha minggat. Iki kena sawape aji-ajine ale maringi Bapak Semar. Cuk, apa kowe iki ora ngerti, Sing antem kuwi mang aku, kowe to? Iya. Lah sing antem ki ya aku lho, Gong. Wah, wis ngono ayo. Ditut buri ana ngendi kae dewa-dewa.